ngrasake tresnane Bandung. Nadia Aja maju-maju kok aja wani-wani. wong asu Aja wani-wani kowe. Ora bisa wong tresna kok kon minggir. Saya wis ngomong kabeh kowe minggir Bandung. Jonggrang ganti landeng bariki langsung Bandung, kowe ora macem-macem iki aku sedih nanti pol Bandung. ora apa Bandung, aku wis pisan meneh ngomong karo sliramu. Ora. Ayo, tak kira jonggange iki jeber rayu ora. Bandung cukup.